acarane dinaiki ana lomba-lomba ning ngarepan omahku lur, ya wis lombane cah cilik-cilik ngono kae, enek sing tarik tambang, terus enek balap karung dan sebagainya, enek sing lomba nyekel bebek barang. Nah, pas bagian aku moro iku pas lomba tarik tambang ngene iki yo. Ya memang tarik tambang ya mesti ngono kae, mesti mundur-mundur kuwi. Aku jan paling wedi ngene iki soalnya kan yo ngesakne to ngono kuwi nyatangan barengan ya mesti loro. Nyawang arek cilik-cilik semangat ngene iki aku melok seneng. Lomba-lomba wis mari nyelot bengi iki enek lomba mancing ya lur ya. Dadi mancing iku mulai dari cacili, enom tuwek, lanang wedok, mbok-mbok, bapak-bapak, nenek-nenek, kuwabeh iku lomba mancing. Ora lomba di, wis pokoke bayar 5.000 nggawa setik sitok langkung mancing sak sebanyak-banyaknya engko digawa mantuk. Sing melok ya uwake dari Poncot Kulon sampai Poncot Tetan, anakku barang ya melok, lambokku barang, emakku barang ya melok-melok ndelok ning kono. Kembang api wis dibledos nih, iku tandane berarti acara mancing segera dimulai. Biasane ngene iki terus ngisi banyu dhisik, lah mari ngono lagek ngejogi iwak. Para pemancing wis padha setan bae kabeh nyekel setik pancinge karo umpane dhewe-dhewe kingko dijoki iwak lele konsumsi. Anakku dhewe ya mau kalah panggah ndusel-ndusel nek sandinge bocah gede-gede ngono kuwi mang wis acara mulai lagi wis padha mulai mancing. Ana mbah-mbah, ibu-ibu nggawa timba kabeh yo mekole oleh-oleh iwake langsung digawa mantuk. Piye ki anakku olah oleh heket mang. Iki mah tikete bayar 5.000 lur sing gak oleh yo wis ngaplo tapi kebanyakan memang oleh kabeh sih soalnya kan yo memang tempatnya yo wis kuwi tok dadine ya iwake yen dilalah ya panggah oleh akeh-akeh lah wonge. Nah iki ujug-ujug wis isu iki hasilnya iwake lek oleh anakku mambengi iki langsung iwake cilik-cilik ing ngriki ya lur. Langsung tak wae uya tak goreng ya sadurunge dibedheti dhisik lah tentunya. Sajane aku dhewe ya gak tau masak iwak cilik-cilik ini iki biasane lek ngolahne bojoku kan gede-gede tapi ya eman-eman lek gak dimasak. Mari digoreng ini terus sarpe tak bumboni. Iki men tak golekne kemangi dhisik ya lur ya. Senengane anakku iku dimasak bumbu abang ning ora pedes biasa to lombok abang ngono kae lek bumbune rada uwake kan mane muarem. Mari golek kemangi iki langsung tak bumboni ya lur, bumbune kok brambang bawang uyah lombok kaya biasane di blender digongso, ning gongso iku sampai mateng mergo lek gak mateng kok rasane getir. Lah mari ngono ditambahi banyu, lah terus no lilene kae mau dicemplung nih. Ditambahi uyah penyedap rasa karo gula sithik. Lah wis mari ngono kaclop to, terus no kemangi kemang dicemplung nih sisan. Weh jan masane mau mantep iki. Bener lho rupane abang ning ora pedes mergo gawe lombok abang sing gedhi ngono kuwi lur. Pokoknya lek dimasakne abang ini ki anakku lanang wis gak usah demengkon maem mesti wis masak maem dhewe gak usah sampai metaki lah yo gak kudu iwak kadang ya tahu kadang ya endok kadang ya iwak pitik gak mesti pokok sing dibumbu abang ini ki perkara ne kaya empuk-empukan tahu barang niku dan domen ngene ki engko areke seneng hasil mancingnya terus dimasak ngene ki jenengan kabeh lek duwe lele ngene ki seneng dimasak apa lur apa digoreng terus disambel netok ngono lek aku ya wis demen kabeh lah jenenge iwak panggah enak ayo le nang makmle. Bismillahirrahmanirrahim.